enjang bidal gumurung toko jroning praja gung ingkang balakasma abra busananira lir surya wadalira Jaka ing jalating ngarsa madhangi jagat domong pangup kena sapuncaing wukir marap tabang sumirah kena soroting surya mega lan gunung-gunung
bumi gonjang ganjing langit klop-klop lera genjang ing alis resang bawai gandrung sabarang kadulur wukir moyak payas balawur oh buta Pandhawa nata kagiwisaya Indriyaksa Suramaruta oh Bawana Gana Maragana Samyana Warayan oh yo tumandang nyambut gawe Prawara Buta oh ah oh
Sikrotan bala tumingal kacaba sami madale lera taket ulting kota dayaku mayung son kang
Lah wis ketok Mas yo. Rupane sing bagus-bagus iki. Idola-idolanya cewek-cewek Demak Mas yo. Heeh, pokoke ya kuwi rupane sing paling ganteng yo Mas Dino. Iya Pak Jo. Heeh. Iki senajan sing joget bagus-bagus aku tetep ngefani karo Mas Rudi tukang ngebas. Oh iya Mas Rudi ya iki Mas Rudi. Arabia iki biyen bagus pada masanya. Tahun 80-an iki biyen senengane jan semua cewek SMA berlutut bersujud karo sing ngebas iki. Kok buka wadi Mas ya? Ya Allah. Ya Allah. Iya, iki pokoknya idola arek-arek kene wis. Iya. Lumayan. Iki bengi-bengi orang nanggap, orang ngetokke opo-opo, iso nyawang sing bagus-bagus nang ngarep kene sing bening-bening. Iya. Nek kaya awak dhewe iki wis teko turah-turahan. Wis turah-turahan wae Mas, trimo. Iya, biasane iki sing rada tuwa-tuwa ngono biasane, ora apa-apa. Nggih, Pak Jo luar biasa sekali. Estu. Pada malam hari ini dipun gayengke bersama dari DIMS Audio Sound System. Iki pokoke menggelegar horek pol. Tekan ngendi-ngendi. Iya. Dan juga kita ucapkan terima kasih mungkin penonton yang sudah jauh-jauh ya Pak Jo. Betul sekali. Ada dari Ambarawa, Semarang, Kendal, Temanggung, Magelang, Kulon Progo, Yogyakarta, Bantul, sedayanipun Pekalongan yang sudah merapat di iki apa stadion. Stadion ngendi iki? Stadion Mijen. Sanatan Wonosalam Demak. Oke, Wonosalam Demak. Luar biasa sekali. Pokoknya dadi ngamal kesainan kagem adikipun ingkang hitan. Nggih. Adik sinten Pak Jo? Muhammad Dani Enul Yakin Mas Jo. Boten. Nggih. Iki janjane sing tuan rumah mau tak kondo langsung krasa. Pripun Mas Jo? Iki seneke wis tekan dhuwur panggung. Senajan gek loro. Jan boten sekeco ya Mas Jo. Iya. Iki ya Allah wis pokoke marem Pak Jo. Nggih. Iki penonton semene akeh. Do guyang-guyu dhewe. Heeh. Angger ana kancane ra apa-apa nek dhewe aja ndak wong edan. Ampun. Iya, iki sing cewek-cewek iki ra sida ngantuk. Heeh. Heeh. Soalnya uroh Mas Luki dan juga kawan-kawan. Mas Iya. Alvin, Mas Alvin. jajal ke madhep rono senyum. Iya jajal. kayak disapa penonton mah. Iki pokoknya sing tua-tua kalah Pak Jo. Wis ora apa-apa Mas Jo. Wis iki zamane wis berubah. Iki modal sosial media saiki wong iso ngerti ngendi-ngendi. Iya. Alhamdulillah iki dalemipun adik sing sitan menika Mas adik. Dani Enul Yakin keluarganipun panjenenganipun Bapak Muhammad Nadzirin beserta Ibu Mustofia. Iya, iki leng ngapalke rada angel. Iya. Bapak sinten? Bapak sinten? Bapak Muhammad Nadzirin. Nggih, Bapak Muhammad Nadirin menika saged ngundang GWSM nggih tidak lain tidak bukan dari sosial media. Nggih. Zaman modern, zaman digital, Nggih. iki kesenian disyuting, dilebokke internet, ono YouTube, ono TikTok, kuwi untuk supaya nih dong ngerti nek Indonesia ini ternyata kaya. Kaya kebudayaan. Iya, kita harus nguri-nguri kebudayaan Jawi. Nggih. Dengan cara anak-anak kuwi kecilik tuku ono jaran karo pecut, benin jatil, benin jaran. Ojo ketukul HP nih Mbak. Iya, iki zaman saiki oke kalah karo HP Pak Jo. Iki bocah cilik kan harus nonton TikTok ngono jan ya ampun kon turu angel, kon sinau angel. Mogano ora ming tontonan TikTok opo game karo disediani kesenian ngene iki menambah ilmu, menambah wawasan, menambah semangat untuk mencintai kebudayaan Indonesia. Yo, iki cewek-cewek wis ra sabar melihat teman-teman Regetek untuk menari lagi Pak Jo. Betul. Apalagi Mas Deswa. Dadah dulu Mas Deswa. Dadah. Iya Mas Deswa. Iki wis kono. Pilih sing ndi rapopo. Yo dipun paringi katresnan sejati tumangga Mbak Stania dados.
Pose sik. Aja lali mlebune bareng-bareng ya, guys. Siung dawa rambut dari